Ayah, apa ya? Yo karena event wis urung bar bongkar sono acarane. Iki ra bertengok-tengok, dengkule rasane linu. Lah ya juga, aku lah yo sepeten jan yo reservasi wis. Bar ngene masangin neh. Wis utut-utut ora cair. Yo keseling ndasku mumet. Yo mergawe isuk nanti sore ngene iki. Ngene iki yo bar diresiki ngene sesuk yo ana event neh kok. Ngene sing betah sapa mergawe nang F&B. Kanca-kancane seminggu libur kene nang F&B sik mlebu wae. Kene iki owner yo ora pantes belas ana event ngene nyangoni mok 20.000. Wah opo ini? Ayah, apa ya? Dikon ngene-ngene kon cepet. Apa-apa kon cepet bojone piye iki lho. Dimencerin arene geger-gegeri terus. Nek masalah kurang apa kok dipaidi terus niki kon masak dhewe nek ora trimo. Kerja kok sambatan niki rupane. Enggak sisi kakek ane bajingan as. Oh alah, wis ngerti rame kok. Duwe mejer siji iso-isone kon ge makanan 4 sehat 5 sempurna. Janjane iki MBG Polisto gede lah, berdebah. Yo, di manajer sitok bengi ngejak mendem, esuk dikon on, ramene ra karuan, wayahne reservasi ngilang, kok tuyul, mbok ujug-ujug rene, ujug-ujug ra ono. Jane ku ndek niku pekerjaane apa le? Ngakon tok edan, cuk ngono nek dikon yo gelem ono, dikon ora gelem lho. Jajal komentar Lombok, gelem ora nyoh, tapi dhewe lho.